sing duwe taun 2017 aja dibarengi timbang bluk A1 iki. Wis, pokoke lek aku A3. Sing penting gareng iki kakakku tak sumbang son isian. Wis sak muni-munine. Ya, los. Aku njaluk dikawinke. Dek Wilis. Ayo, karo sapa kon? Karo sapa tali Sing penting ana tungkae. Gendeng ade-adoh men. Wetok kuluwe ana asada ndak penak simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedok. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. ora gampang wong jejodohan kudu bisa golek sandang pangan yen menuruti mendemu apa bojo gak mangani waktu. Yen manggon lombok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya dole dongane mboke muga wae bisa kalaksana.
simbok ana apa le wataku luwe ayo ketan coba tukana Sumangga ingkang pikantuk sampur enggal simbok jumeneng. simbok aku wis gedhe Sepindah malih ingkang pikantuk sampur enggal jumeneng. lawan coba takana katane apa ayo dicampuri Bolapan. dole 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 rabine gampang paling penting kuwe gawean Sik. Ya, pripun Mas? aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem doa aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong jejojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti wetemu apa bojomu kak pakani waktu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ya doleng tengane bae moga wae bisa kalaksanan Engkang ngersakaken lewung Sepisan ketemu Mas Gareng wong ayu dadi lagu Kang Mas Jadi ati Blitar Banyuwangi Kang Mas Denggo sing duwe pacitan dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi ratu bodho ati sinten yang dangu kinurban jiwa raga undang rasa tumete sing kalbu lirku yai segoro takkan bisa luluh ke hatiku suwe nggonku ngenteni lewung ingat ditanen to jampi tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana ring sliramu diadya sisihanku
Mugi Gusti nglilani wis laku bakal kita mati. Dua lolo oh Dua lolo lah dua lolo ya iyo Ya iyo. Ricek ricek remis sewa teko Delo maneh bapak newo teko yen kaget aduh rekabutan apa bungkul petak iku isi nopo dua lolo dua lolo dua lolo dua lolo Ayo monggo bergoyang ricek ricek remis sewa teko sedelo maneh bapak nepo teko yen kaget bungkul pedak iku isin apa Engkang ngersakaken kembang randu tembahipun kaaturaken. Gedhe kembang randu pundutanipun Mas Denggo saking Karangturi Munjungak Pacitan. Mas Denggo diwakili dulure Pak Beduk iki Watu Limo. Wancine mongso ketiga mabur-mabur megah ing gegono sinawung ing sambirana warna seta nenggih kapono kembang randu arahan kako durung mudhun yen rong dadi kapo atiku tansaya nemu mergo suwe ra tau kebedo kembang randu bulan suro yen kandamu sansaya ngeboko kembang randu bulan sapan yen kandamu arum pindho tekan kapuku enggal muduna saantene ing lawang asmara kembang randu saumpama nandang bronto ing kemaru Surya Laras nggih matur suwun Kang Teduh Kisah Malaysia Mas Ketuk kisah Malaysia sering ngersakaken. aku
aku lunga nyambut gawe tak tinggal sing jejak imane nanging nyatane kowe ora coba kabar sing tak tampa ing siramu slingko karo tangga aku kerja di Malaysia jadi kulit ning Jaya 5 bulan tak digaji toke bengkrat melarikan diri mentolo kowe mentolo aku soro ning omah kowe kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa matur sun mas pangapunten gendhingipun ingkang dereng keladosan. Nggih, Mas siap Sur terima dereng. kasih Pak Dr. Andes Eko Prisdianto S3T. Ora sedeng Mas. Surya Laras Indonesia. Wilayah Bangun Munjungan terkhusus niki Mbah Purucang ya Poncowarno Urung Ricik kumricik karo patung ayu. Ricik Ya. Nggih. ricike sampun. Sampun patung ayu dereng Poncowarno tawi puspa warna. Porang nyang apa? Kon gelut karo aku wae. Los. Oh Ben. Terima kasih sumber dadi Ko Jeffrey, Ko Simon dan kawan-kawan luar biasa. Johan sing duwe tanggal 29 Juli. Ben. Mbah Pur ning ndi? Iya. Poncowarno sejuta. Aimu kijo. Lah sing Kijo apa? Kang Sudar Nglumpang Juragan Iwak. Kijo apa? Cinta hitam iso? Ora nek kibote leng jaleng. Apa? Sik iki, sik didum. Poncowarno dhisik. Poncowarno, Kakak Yani. Oke, terima kasih. Ya. Mbah Pur. Pak Warsin di Mbah Pur. Kondur sing duwe tanggal 22 Maret ya, oke. Terima kasih. Poncowarno Soyo Laras Indonesia. HR Pro Media Gana Audio. Sumangga. Joben ya. Johan Blum 29 Juli Rokoke Surya nyapa sih. Terima kasih loh ya Kang Oga Bodeng siap. Koko Jeffrey ini Pak Sam Dongko mulai tahun 80 sudah tayung senior the best siap. Sanuri Travel Blue apa nih
Sanuri Raja Travel kesayangan. Ya wis, nggih. A1. Aku tanggung jawab nih ini tembelane. Tembelane. Ya wis to. Tenang. Kilo saksi Sumangga ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun enggal jumeneng. Pak Senun. Iki Sanuri Travel kesayangan Dik Wilis. Yo. Genes konet jarwa purwa tunggal besane Baskara ami witi monggo ingkang asta sampur ami witi sandhan sindening pratangga dandes luwes sak solahe kami sekar pepundhen Sri Kresna lir puspita lir puspita warnane usumeh pura lalela matur suwun yo Geryo anakku wong ganteng dhewe wong bagus dhewe tole betun lho ora kepliyo banget nyamboke ya mas jangka muri rama rama jangka muri Mas Cingga sak
Kalau Be. mau dereng bagian tembang Nyambe. semonggo tulus Be. sing ati katur panjenengan. Tulus sing ati nyambe. Ning di nyambe. Iki, kiri iki. Bariki sing duwe pacitan. Yeah. Blitar Banyuwangi Kang Mas Denggo. Oke. Matur suwun Mas Denggo. Yeah. Sing dikeki waktu. Yang gue anteng era ukur kok nyampe. Penyabar Mas Denggo. Yuk. Pancen abot yen tak rasa yen tresno tetep katene netra bebasan kalingan gunung pengen sandek tansah runtang runtung ewo dene sirone mas jotan saga atiku was-was suwung marga gonku wuyung Nimas welas ana aku urip sepi yen tanpa sliramu prasetyanmu wingi uni nganti besok tetep tak ugemi tulus sing tresnaku iki linambaran tekadku kan suci tak antepi jroning kalbu kairing sumpah lan prasetyanmu kodakmu aku senden ates dites rasaning tias ing sadalan kowe alus-alus bathukku rasa tresnaku saya rasa nalika kok aras pipiku Yen waya esuk jagone kluruk Kang Mas Denggo ing wayah esuk jagone kluruk rame suarane pating kambrusuk aduh senenge sadulur tani bebarengan padha nandar pari
unar ngulon parane manu ing oceh ana wit-witan pating sremuit rame oceh donya saisine ing wayah esuk dikoplo Pak dikoplo yen wayah awan jagone mangan yen wayah bengi jagone tangi saeonar ngulon parane manu ing ngoceh ana wit-witan pating trembuit rame oceh ayo Mbak Yuli katon asli donya saisine asik ya ayo yen wayah awan jagone mangan yen wayah bengi jagone tangi yen wayah sore Kang Set kalung mas Wayah ganti sore. anu orjen kan nang orjene Wayah kalung emas biyen ku ora iso nggih apa gendenge sing penak dirungokke ri sik aku wis janji dikoplo nggih lan biyen kowe sing nyaksani aku lunga nyambut gawe sing kuat imane nanging nyatane yuyuli kowe ora kuat coba krungu kabar sing tak tampa selingkuh karo kono aku kerja di Malaysia jadi pembantu neng rumah tangga 5 tahun tak digaji jeragan bangkrut melarikan diri mentolo kowe mentolo aku soro neng omah kowe sorono kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa aku kerja di Malaysia jadi kuli neng Jogja Jaya 5 tahun tak digaji atau keberengkrat melarikan diri mentolo kowe mentolo aku soro neng omah kowe sembrono
kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa. Asik. Halo kesayanganku. Pak Tentara. Kesayangan. Halo halo. Oke, siap. Yo. Nimas kesayangan koyong ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu kangen rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani JDM diwe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Asik Soraya Laras Indonesia. Aku ra ngemes nang atiku mires Curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas Joko tresnaku kaya dene aku kang Joko tresnamu pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan ayo lo wong panggul lo wong manggul Sudimara Pacitan Nimas sing tak tresnani IDM diwe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ingin aku ra ngemis ning atiku miris apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ingin Nimas Joko tresnaku kaya dene aku kang Joko tresnamu pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan oh Surya Laras pancen nyatu jos pokoke sik to Wir nyatu Surya Laras iki sing jos yakin ya sok ben pokoke ning ngene Heri ning Sudimara Insyaallah sik tenang Sanuri travel
Heri sing duwe tanggal selawe Oktober karo Trimargono sing wis. Kang Masid tenang. Sopire Munjungan luar biasa. Klincucul siap. Bahlan sing duwe tanggal 17 September siap. Iki ya sak gending nggih mawon nyuwun pangapunten. Nggih. Nggih. Sik Kakak ya siap. Klincucul joget. Ya. Klincucul. Pak Marwan apa Pak Marwan? Kang Masid sing duwe Munjungan Klincucul. Ning niki sak gending spesial kagem panjenenganipun Kang Mas Gareng sing duwe tanggal 19 Maret sing duwe bintang Indonesia. Surya Laras A1. Ya. Sone rong pangkon Gana karo Biasta. Tenang. Super Gler nggih. Super San saya sore san saya ragang. Oh dupa koko sing kepala nirmambyan mayun. Ana apa to sajroning gara-gara wonten dalempun panjenenganipun Bapa Surasa wonten kalodhangan sonten punika nampi kaberkahipun saking Gusti. Nggih. Kadhep kasma langsung Klincucul. Sing tak tresnani kelinci kucul luame Surabaya Bali mangulan lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang kelinci kuwawas ana kandang laja bulane krusa-krusu keburu nafsu wah kasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting Bapak Sudar monggo
sing ngerti sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta Rinduku 100 rindu wong ayu kapan bisa ketemu wong ayu mbok enggal bali pun kakang tansah ngenteni aku cinta sejuta cinta Kang Mas Soijan saking Laladan Gunung Gede. Monggo Kang Mas Ijan. Semonggo. Kula mesti plenyok nyampak Sudar. Sebab nuwun Seko. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen isih kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tau gemi kelang kalung dadi saksi mung basane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumoh dasare ana liyane luwe sakaku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane kandha donya kuwi dudu nanging batin ora lilo kelang kalung kowe nene wong liya tuwa tuban ming papat gresik rujak cingur Surabaya terus sate ayame ketoprak tulung aku nanas bitar tau katiri lepeng magetan jeroke mati sego goreng lamongan kapal malam gandrung Banyuwangi reke Ponorogo tua tuban ming kapapat Gresik rujak cingur Surabaya Madura sate ayame ketoprak tulung agung nanas blitar tau Kediri lempeng magetan jeroke mati
Madiun sego goreng lamongan apel malang gantrong banyu wangi reoke ponorogo